sapa? Kisana. Kawulana ulun Bathara Rama Wijaya. Lho, Bathara. Kowe sapa? Ya ulun Bathara Kresna. Nek kok ulun caos-catur kok. Wah, betul bisa betune dirampoke nyang eblek kok sida mijil kok. Ing atase manungsa lumrah, lah kok ngaku lan duwe gelar Bathara mau. Mengku karepe ngendi? Anane aku mengko amarga jeneng ulun ngrumangsani yen to ulun iki sajatine Sang Hyang Wisnu ing kengange Dewantah. Lho, kleru. Kleru ya. Yen pancen nyata Kisanak titising Sang Hyang Wisnu mara gage aku kepengin krungu. Sang Hyang Wisnu iku dek kapan nggone Dewantah pisanan? Lan mengko pundhat sarta pungkasane yen wis jaman apa? Aku ora kepengin ngeling-eling barang kang wis kebungkur. Aku ora kepengin nyritakake kahanan kang durung dumadi. Senajan aku duwe gelar Bathara, nanging kewadak aku manungsa tetep manungsa, aja nganti miyak wewadi kang sarta ndhisiki keparenging para dewa. Oh lah dalah, kudurane. Yen nyata kowe ora ngerti tenan, kowe kepengin takon apa ora? Yen ngawur nggonmu gawe andaran aja takon dosa, ya aku ora bakal ngawur, nanging kepengin ndongengake kowe. Duing zaman purba, ing kayangan digegerake dening jagat kang saya panas, jagat kang panas mau kasempyok dening dayaning Kama Salah ingkang tumiba telenging samudra. Yen kenthel kok dudu daging, yen enter kok dudu getih. Ing kayangan kagegeran pewujudan kang ngandhut para mau dilebur dening para dewa. Ora lebur nanging malah saya walagang. Wenteh wujude dadi raksasa. Wiwit sangka bajang nganti dadi gedhe dhuwur, swanana ngabiyantarane Sang Hyang Jagadrinata. Pinaringan bebisik yaiku Bathara Kala. Bathara Kala njaluk pangan marang Sang Hyang Jagadrinata, diwenehi manungsa-manungsa kang kedunungan Sukerta. Tegese Sukerta iku tatat kodrat kang digawa dening uripe. Antara liya bocah untang-anting, ijen kang tanpa sedulur sipate lanang. Angka 2, bocah untang-anting lumunting kang linairake kodrate wadon pandarbe sedulur. Angka 3, Gedana Gedhini, sedulur loro lanange kang luwih tuwa ing wadon luwih enom. Kaping 4, Gedhini Gedana, kang tuwa wadon kang enom lanang. Angka 5, Uger-uger Lawang, yaiku sedulur lanang 4 cacahe. Angka 6, Kembang sepasang bocah loro wadon kabeh. Kaping 7, Pandhawa lelima kabeh lanang. Angka 8, Pendhawi sedulur wadon cacahe 5.
Lan mengkono sak pepadane manungsa kang padha nandhang sukerta. Kedlarung kang sarta kebatut pangandikane Sang Hyang Jagadgirinata kinarya ngurangi sangsraning para titah kang tinadhangake dadi mangsaning Sang Hyang Kala. Bathara Wisnu tinimbalan kadawan ngedwantah amemba manungsa dadi dalang pakaryane aran Kyai Dalang Kandha Buwana. Iku Sang Hyang Wisnu sepisanan nang ngedwantah. Kaping pindho Mandarma nangganing Narendra ing Maespati aduduluk Prabu Sri Harduna Sasrabahu. Kaping telu Mandarma anangganing raksasa ing Lokapala kang aran Ditya Kala Wisnungkara. Kaping telu Mandarma marang kowe. Kaping 4 marang aku. Kaping 5 Mandarma anangganing Narendra pamenang ing aduduluk Sri Aji Jayabaya. Kaping 6 Mandarma ana negara Malawapati ing Bojonagara. Aduduluk Prabu Angling Darma ya Prabu Aridarma. Kaping 7 Mandarma anangganing Sri Brawijaya Narendra Majapahit ingkang amungkasi. Titi mangsa iku Sang Hyang Wisnu wis ora kalilan ngedwantah bali marang Kahyangan sugeng kumpulan para dewa. Iku munggu andharaku. Genti aku takon, yen nyata kowe pandharmaning Wisnu, apa bisa tak teliti jroning guwa garbamu? Mula gardi nyatakno mengko kowe ngawuri apa? Wisnumu wis oncat. Apa iya? Apa titikane? Jroning guwa garba peteng dedet lelimengan. Sak nggon-nggon mambu gondo pangrabatin. Turta akeh sawangan-sawangan kang kutiwa. Ngumangsanana yen ta Wisnumu wis ora singangsana ing kene. Genti aku nedya nyatakake kaya ngapa kang mapan jroning guwa karepmu tumuli midila. Ayo Prabu Ramawijaya. Aja nganti ketuwan rasa samar nyatakno jroning guwa karepku. Sumkeming pangabekti kula kunjuk paduka pukulun Sang Hyang Wisnu. Aja latah kowe gumampang nyebut marang aku Sang Hyang Wisnu. Kowe nganggo titikan apa? Wonten Sekar Sumorot ingkang mapan wonten telenging naba tegesipun wonten ing puser. Menawi kula dipun kengingaken mastani punika Sekar Wijaya Kusuma Cangkok ing Wijaya Mulya. Menggawe ngereh toya panguwasipun kangge anggesangaken sagung tumitah ingkang dumugining pecah sarta ingkang masih wonten sak ndawining garis pepesdet. Mila pukulun
Kula mboten kedugi anilar papan ingkang endah sarta nikmatipun kados dening ing kula lampahi. Kula tetep sajiwa lan paduka pukulun. Weh, Rama wis nitis rene iki. Sapa nyawang aku kok tumungkul tumuli nyembah. Ih, paduka pukulun Bathara Rama Wijaya kliru. Jeneng ingsun Narendra Indrawati Prabu Kresna. Ewadene sira uga wenang nyebut aku Bathara Rama, ternyatane Gustimu wis nitis marang aku. Duh, pukulun bindang sinten ingkang kedah kula suwuni pangayoman miwah sinten ingkang kula suwuni margi nedahaken ingkang anjok ing tepet suci. Lan sing malah kula kepingin kula nadyan kados pundi kemawon wangsul wujud kula kados sing nguni dados manungsa limrah. Kowe sak kantara wangmu nadyan rewanda bakale bisa dadi manungsa. Sanane padha baliya marang Gua Kiskendha. Milut titi wangsa iki bakal kesempatan apa ingkang tok karepake wujudmu pulih kaya jatine nguni sifat manungsa mung wae. Umurmu cendak amarga wis kesuwen nggonmu urip. Gelem ora gelem kowe kudu krasa yen kudu tumuli andherekake jengkaring Prabu Rama bali ning tepet suci. Aduh. Mlengaten kula nyuwun pangestu Sinuwun, angirit sadaya para wadya mlebet ing Gua Kesendha.